Derekaken kakang pemanahan. Dereke kakang pemanahan. Kok kaya bocah cilik diderekake. Sepiro to aduwe. Laweyan karo pajang. Rumah saku yo rada. Ngono wae dadak diterke piyayi saka pati. Punten dalem sewu Kanjeng Sultan. Tenanipun suwan kula karana dipun jiat adi penjawi. Ing supados suwan dening perlunipun namung badhe nyuwun ganjaran alas mentaok Kanjeng Sultan. Coba tak kepareng engkang bali pesan kas kakak. Suwan kula namung badhe nyuwun ganjaran alas mentaok. Kakak pemanan. Reh dening jengang diko wis mirang-mirang kaki. Wis ora nganggo petung sapa sira lan sapa ingsun. Ingsun sapa sira sapa. Keng saka kuwi. Bumi ing mentaok ingsun cukengi. Wonten dalem sewu. Kakang Kanjeng Sultan. Nggih. Keparenga ing abdi badhe matur. Ning menika mboten magepokan kaliyan kakang pemana. Perkasa menika. Nanging menika kapribaden kula. Tegesipun kula dipun keparengaken. Monggo, atur. Kanjeng Sultan. Kula kok kepingin sanget gegojekan kalian sederek kula tingkir nggih karebet. Awit sepisanan kula ngancakaken sikil kula minggah pun siti inggil ing Kasultanan Pajang. Kula mangertosi wonten ing Pramanca Wilawu Ragil kakang pemanah. Kula kangen kali adik kula pun tingkir nggih karebet. Ing nalika semanten wonten ing Banyu Biru pengasanipun Ki Majasto sami gegojekan rinten dalu paribasanipun turu tunggal sak bantal mangan tunggal sak ajak nanging sawetawis menika boten nate gegojekan kula kepingin sanget gegojekan menapa kasembadan saged kakak pejabat nanging ngaten ewoyeng pambudi jalaran sakmenika kadang kula karebet Joko Tingkir sampun mukti ngawi gawa kajawi menawi kula panguwasipun uwal saking angganipun gampil anggen kula gegojekan menawi dipun keparengaken. Apa nun? Kakak Penjawi. Iki dudu Adi Wijaya. Nanging karebet ya Joko Tingkir. Matur nuwun. Di Yai Karebet. Ing kene kepareng aku bakal matur kawan siram. Wong kuwi mbok yo ngerti marang lelabuan. Ora kita mung sithik. Apa siramu lali di? Nalika pajang nalika semono ana salah sawi jeneng punggawa praja sing ku anggap ketengen kawan siramu. Bakal ngrubuhake kasultanan pajang. Sopo sing kiprah sadhuwuring jerambah ing kasultanan pajang? Penjawi. Ketanggung cukup tenaga lan donga. Awit aku ora nduwe pondok. Kelakon pajang kencar-kencar kuncoro. Penjawi aji godhong aking. Tembung saklimah jaga sampe tak isine kleru lan luput. Penjawi dipojokke. Mongko aku ora ketang sithik nggih labuhan. Nuwun sewu. Aku ora njaluk undur-unduran ora. Ajen ono aku sithik. Nuwun sewu, Kang. Sik. Dirawuh sekondo. Jawi anu lho, itu Sultan Hadi Wijaya. Dirawu iki tinggal, monggo dipun lajengaken. Wis. Ingin nang kok kapribadenmu. Aku ngerti. Kowe tuh tidak kaya ngono kuwi ora iso kapribaden ora. Awet tau ke wong sing ana sak burimu sak kiwa tengenmu, sing ngeracuni jiwamu. Wong sing asor jiwane. Tundone apa kawula sing orang teneng perkara karakter buaku kasepe ngaradan. Gitu. Nek kowe gampang diobong-obong ide ngliyan. Ngerti? Pajang bakal berubah. Ngerti? Cek. Aku udah tutup. Awas kowe tinggir. Kowe duduk Adi Wijaya. Pulau, eleng ya di? Eleng. Sabah diterima kepuan kang pemanahan. Luwe-luwe kang pemanahan. Gede lah balik lawan kowe. Nek tu pindahmu kaya ngono kuwi mukti kami bawa. Kuwi ora barokah di musibah. Ngerti? Cek!
magupari kang pemanahan. Nalika padha-padha manis wong ing arep sing tak kandhake. Sabaya mukti sabaya mati. Bareng-bareng budal ing kasunan pat Kasultan Demak Bintoro ana lakon tikir suwita. Yo sliramu. Ing kono bareng-bareng numpak getek. Ana gedung srengenge. Nanti ana tetembangan sigro milir sang getek sinangga bacul. Sisip sendiri. Kuling getek sapa yang dadi korban? Ora mung sliramu. Aku kakak pemanan. Sing nalika semono tasan jaga kaum sliramu. Oh, titi. Bareng wis saiki mukti ngawi bawa. Kowe ngucap beto blendani janji marang sayembara wis mbok pacak. Kowe iki nalika sabda pandhita pangandikaning ratu ibarate wae Kresna kang tumetes sing gandeng seta, ora kalah dipusak. Ning gini yo. Yen ngono aku bisa ngarani di kepawuh kon yai. Jebul sliramu wong sing tumindak serakah. Dakah-dakah, angah-angah, bakal angah kaisa putih, alas mentau. Kakang Bujawi, kula kados ngatosin diko karepi. Jebul sakniki pun boten enten Hadiwijaya sing ana karebet, penjawi lan pemanahan, mul ngajeng nguman-nguman kalian kula. Ingaten, niki boten enten karebet, ning Hadiwijaya, menang panguwasa badhe kula ginakaken. Pancen panjenenganmu lagi kalimpu tak elingake. Biyen tau nampa sesulah, sesuluh. Si pengung nurang legewa si wasis waskita ngalah. Neng ngendi-ngendi papan, neng ngendi-ngendi jagat. Wong ki anggere bodho. Kuwi mesti nyengsarakake liyane. Coba saiki dipenggalih kanthi weninging tirta kawicaksana. Panjenenganmu kuwi nek ana semut ning dhuwur gunung ana wae katon. Ning nek ning ngarepmu ana gajah panjenenganmu ora pirsa. Aku mung kepengin melu anekseni nggonmu bakal maringake bumi ganjarane si pemanah. Kukatan iki yang niatan alas mentau batik lo perengaken kuse anggonmu mulung aki alas mentau tumrap merangsi pemanahan mau lenggahmu dadi karebet opo dadi Hadiwijaya. Hadiwijaya sultan ing Pajang. Kakang Pemanan, ingsun bakal untuk periksa. Yen alas mentok ingsun paring akit dateng jengan diko kakang Pemanan. Opo kakang Pemanan bakal tetep setuju lan penjara ingsun. Kanjeng Sultan, jiwa raga kula badhe kula abdekaken wonten ngarsa panjenengan. Alit kalamun kula lir wae wajib agengipun kula wani gawe gelar cupet nyawa kula. Sentananing Praja mudune marang kawula ing Kasultanan Pajang kabeh kang padha maraksi puning kersane.
Moro Siro Handekseni Ingsun Sultan Ing Pajang Sultan Hadiwijaya peparing marang kawulo pemanan pemanan bakal ingsun paringi ganjaran kang awujud alas mentau alas mentau ingsun paringake marang kakang pemanan. Uga kudu padha digatekake karena ingsun perintah marang kawulo marang sopo kawul kang badali dawuh ingsun bakal ingsun patrapi pidana kang murwat lamun marang sopo kang wani bebantu lan pemanan anggone babat alas mentau. Kanjeng Romo Sultan Hadiwijaya. Ger, entah-entah, piye, Romo?
kowe. Iya. Kowe kuwi mung anake Ki Gancur Sulonatan. Ancen tak akoni tukang laresean. Ana ing Masjid Agung Raja Mitra Demak. Nang ngadreng Bali Permanikan Jerowo Sultan Hadrijaya. Satemah kedaren kawelasan kapudhut putra mantu ning nyatane jebul alus gelar lairku ala gegetua. Cukup, Benuk. Di, Benuk. Kang Astira putrane Rama Sultan Hadiwijaya apa Benawa putrane Bu Pemanan. Atase Wira Bumi dadi putra mantu ning Kasun Pajang. Aku njejekake ning Kasun Pajang. Sabyan tu Rama Sultan. Genopo? Kowe putrane Rama Sultan Hadiwijaya nanging ora nyepuro Rama Sultan. Dadak kowe ngrawangi. Tanang, tanang kae dadi putrane Kanjeng Rama Sultan. Cek lairmu. Ora cek. Supaya kok sare aku. Sarung ke pusaka nero. Sarung ke. Awo, awo, awo. Ayo. Siji apa loro maju bareng. Romo ora bakal lap karo kowe-kowe kabeh. Romo mbiyen uga pendekar kaya dene kowe. Romo mbiyen kulino gelut. Romo mbiyen kulino wisuh getih. Kulino nyawang muncrating getih. Romo ra kami gilang. Yen mumungsuh kowe lan kowe. Nanging duduku wis sing dikersake Romo. Sira sak kloron iki putrane Romo. Ora ana bedane antaran putrane sun pribadi lan putra mantu. Ora bakal isun beda-beda. Aja kabeh padha niru. Lekasing sedulurmu si Danang. Danang kewis koncatan watak priayi. Kedudu watak wong jero beteng. Neng watak wong sudro sembali. Ora bedaning bayi loring pasar. Sliramu sak kloron ora patut mesani kanan sekoyo mangkene jalaran sliramu sak kloron kuwi jeling palestu Benowo Wira Bumi Wira Mesuta kan sliramu sak kloron kena ninggalake pendopo ing Kasultanan Pajang neng coba resi ana jiwamu saka memungsuhan Benowo aja kami tinggal sedulurmu dan ripin ajakan kondur ing Kasultanan Pajang kondokar sedulurmu yang Romo Kapang. Wira Bumi, ojo padha gegerutan. Semakin lan priyatu. Dirana jenenge sih.
kerajaan wiran PKB padha ngruwaki. Sapa kawula ning kasalan Pajang lanang wadon cilik gedhe nang tuwa yen dheweke sabiyantu ngersani wong pemanahan ayo bareng-bareng diparingi pidana pati. Thank you.
Thank you.
bakal kardimu. Mergo kowe wong desa, mangan wae sego telo, lungguhmu ning kloso. Urung tang rungo, sedelok mlek kowe bongko, eh. Ojo sepet apa. Ojo jajan berapa sam. Eh kowe ngono panjaluk. Maju tak usah gali. Oh,
kaya dadalan kau kawin kon kulubaku semikir. Aku gelem semikir ini papan kini. Waktu wis dihundung siraku ini papan kini. Lelepah, lelepah. Makananku iwak mentah. Ora kumun. Ora kumun. Ora kumun. Ora kumun. Ora kumun. Aku dhewe doyan iwak mentah. Lele yu, lele yu. Yo. Pelangenanku golek wong nonton sing ayu. Nanek gak ono pi. Golek ya. Ayo. Tempok ning papan kene. Ayo harap apa kowe? Maju. Thank you.
nganti ke cemondo ono aras mentau wani-wani sabiantu wah pemanan anggone bapak tone mentau Kanjeng Pangeran Wirok menawi panjenengan dereng waluh kalian kula kula pun Wiratma putra mantunipun bapak pemanan jenengmu Wiratma kowe anak mantune wah pemanan kasih dia ini Wirat gerasah melu rewangi dening marang tuamu pemanan yen kowe ora duwe dhuwit tak weni dhuwit yen sandanganmu kurang apik tak weni sandangan ning aja nganti kowe sabiyantu dening marang tuamu pemanan kabeh pindhone kowe tak weni dhuwit kowe tak weni prabyo kanggo pegatan marang bojomu aja nganti kowe dadi putra mantune wong pemanan Kanjeng Pangeran Wirabu panjenengan putra sesembahan wonten ing Kasultanan Pajang nanging saking tumindak pakartilan pangandikan panjenengan babar pisan boten saged dipuntulan terus katitik panjenengan sampun dak sia dhateng kula kawula ing nembe babat wonten ing alas kental blesake nggih senajan kula menika mboten putra mantunipun bapak pemanan kula tetep badhe mbiyantu bapak pemanan babat alas mentau. Jabar thank you.
Supaya aku nggoleki klopo degan ijo. Banjur kan klopo yen mau nggoleki degan ijo wae kok mbok rewangi lelaku. Iki mau malah wae lek ku nggoleki iki nganti sasat tepuk temu gelang lagi ketemu rahayune aku bisa entuk. Nek kok ya mung siji tok lho Kakang. Pancen sing dikarepke mung sawiji. Aku nggolek klopo degan ijo iki nganti sing digoleki sak janjang sing isine mung siji jan. Sak janjang isine mung siji. Lha rahayune entuk. Rahayune entuk iki ya Kakang. Ya entuk iki. Ning iki apa ya migunane lho Kakang. Ya ono gunane. Iki mengko yen wis gak paras diombe wong loro. Aku ya entuk ngombe. Entuk ngombe kowe karo aku. Mengko werdine bakal tak tuduhke. Ning bar ngombe tenan dikandani kaya Kakang aja ngapusi lho ya. Iki tak parase luwih dhisik. Oh iya iya Kakang. Mengko gek bareng-bareng diombe ya Kakang. Tinggale netepi kewajiban kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku mau dong.
rumangsamu yen kowe wis pamer tangis jur aku cukup meneng ngono. Kowe pancen wong wadon sing ora kena dipercaya.